Jadi ideal itu ora. Saiki Ka'bah. Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Rungokno. Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Iku rak didhawuhi pangeran ben Nabi Ismail antahira baiti alit taifi wal akifin warrukai sujud. Bagian ayat wal qaimin warrukai sujud kan diulang 2 kali nggih. Akifin mbek apa? Lil qaimin. Pertama Nabi Ibrahim gawe Ka'bah. Ibrahim lho, ora trimo Nabi Muhammad. Nembe Nabi Muhammad itu nembe. Kontrae apa? Allah tusyrik bi syai'a wa tahhir baitiya. Tahhir baitiya. Tapi apa yang terjadi? Sausé Nabi Ibrahim wafat, iku malah Ka'bah iku sarang brolo. Piye iki jajal? Padahal Nabi Ibrahim kekasih pangeran. Kontrake be pangeran bangun Ka'bah steril kok berhala. Lho kok malah nggon sentrale berhala papan atas ku ning kono kabeh. Jumlahe ra siji loro ning 300 widak iki. Ngono zaman akhir timo masjid tem pojoke ana wong gitaran iki enteng. Tapi ora halal lah, mesti jek enteng, coba ngono iku jek enteng. Dhisik ku Ka'bah iku pinggire sing ngatur ya Abu Jahal. Bener Habib saya, rokok. Jadi dunia ku 100 Ka'bah sing ngono mulyane iki ya tau gak steril. Lah mulane iku sirine Gus, pangeran wis tetep ora ngarasa. Pangeran itu nak nggih hukum jen unik, serang rasa. Iku sirine kena opo Kanjeng Nabi ketika ning Madinah kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah iku cara zahir ya madhep Lata Hubal dan kanca-kancane. Iku pangeran. Dadi pangeran wis ora tau salah. Iku sirine. Kena wong pidato ha iki, Pak. Sing semangat dene kok meni yo. Pon satu wae. Ya selaris. Saake di dulur di rezeki isti. Paham? Iku pangeran. Mane ora ana hukume pangeran cek nasa mansuh kabeh ono hikmah. Sebut bila badalna ayatam makana ayat mesti wallahu a'lamu bima yunazzil. Iki kata jumlah muqtaridho iku wallahu a'lamu bima yunazzil. Nah, kalau kan somongane wong kafir paham gitu. Wong kafir ngomentarin asa masuk innama anta muftar. Tapi kita kan tidak akan kayak orang kafir. Bahkan kita keyakinan cek nasa mansullah kabeh ono hikmah. Umpama pas iku nabi ning Madinah kok madhep Ka'bah. Iku piye-piye ning Ka'bah iku ditari 300 widak. Mane ra oleh nabi madhep Ka'bah. Kon madhep Baitul Maqdis. Tapi dunia ku rasa steril, yo resiko. Mergo Yahudi terus kok luhur. Lah iku mulane dunia ku gak steril. Jare wong Yahudi Muhammad ku gaya tok di agama anyar. Nyatane anut kiblatku. Nabi kan terus akhire waduh perkara. Dadi ucul kok. Madhep Ka'bah sing akhire ana hubal bareng. Kenek komentare wong Yahudi. Dadi Muhammad ku cengkeh. Layat tabi'u dinana tapi wa tabi'u kiblatana. Gayane tok dene ra Yahudi, tapi ya dene Yahudi, gaya tok. Nangis Kanjeng Nabi, masyhur, Nabi mengwangis sampai donga mergo Gusti, kok malah dadine ngene. Akhirnya Allah nurat qad narata qallu bawa jika fis sama. Falan wal yanaka kiblatan tardoha. Angel gak dunia? Ya angel dunia gak steril. Dia mau balenya dunia gak steril. Jadi itu kali ke dia anak rodok pacaran. Mbok amuk tenanan minggat. Mbok baro yakin nak halal. Ora loro. Dasar turunan pas-pasan. Paham? Ayo ke dia anak rodok salah kok bingung. Mbok tegasi minggat. Malah parah. Mbok lon-lon gak ngerti nak iku. Haram. Sedengan kowe dhewe raimu wis gak sedengan. Cara komposisi manhaj wis manhaj. Ora jelas sih. Dadi kan angel. Iku pangeran. Jadi pangeran gitu nya. Artinya ngene, umpama wong belajar periode Makkiyah, Gus. Ora iso tegas. Kabeh ada kearifan. Apa? Kearifan. Karena semuanya ada komposisi yang terukur. Tapi gak saiki menculot kabeh sinone madaniya. Wah, akhirnya gasak sana gasak. Sing tegas piye Nabi ku bahkan nate ngendikan di periode Makkiyah wa inna iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Ya ngene ora usah geger mbah bener apa sapa. Padahal Nabi tahu dia yang benar, tapi mau bener geger wis wa inna iyakum la ala hudan
Au fi dolal bine nate ngendikan lana amaluna walakum amalkum. La hujjata bainana wa bainakum. Enggak ya ora mungkin. Wong Nabi kok ngendikan aku mbek kowe ya ora ana hujjah. Fa innal Islam lahu al hujjatul bali wa Islam tentu punya hujjah yang paling top. Tapi Nabi ngadepi musuh-musuh ya setelah hujjata bainana wa bainakum wis ora usah adu argumen padha ngene ae. So Allah ya semau benana kok totalan neguri. Gampang. Wa ilaihil masir kok cocokan nang kono. Dadi Nabi ku yo tau ngalami ngono iki. Lah umat ora tau ngaji-ngaji niki ganyang. Wah kan wong. Munik-munik wis spare kaya. Suara ngono. Ya Allah ya. Jadi mau cerita, jadi anut aku yang kena orang apa anut sopo. Jadi mulai aku ono periode Makiyah. Lah Imam Mahali iku wong alim alama, dia tahu betul watak-watak kaya ISIS iku ngerti. Mulane dekne mau ngulang tafsir iku surat napa? Tahfiz. Umpama aku yakin umpama ora kepen ngel-ngel wong malah menawa urut sesuai asbabun nuzul umpama. Tapi kan luwih angel. Saling ngarang Iqra bare Mudatsir kan luwih angel. Akhirnya gawe garis apa besar. Trennya Kahfi ke belakang kan apa? Makiyah. Dan kalau Makiyah itu memang luar biasa, Gus. Orang itu disadarkan betul. Ya gitu, Gus. Misalnya tadi kan luar biasa, memang Makiyah itu apa? Gus? Orang itu diajak dialek dengan hati. Kalau Madaniyah kan dengan power, sudah dengan kekuatan. Tapi kalau Makiyah kelihatan sekali dengan hati. Ya coba ono surat itu ngene tok. Lha kok nyiksa aku alasan nopo? Wong aku mau darani Allah iku pangeran. Susah ya apa sih Allah tak arani pangeran kan dunya merakal. Lah aku darani kowe goblok, tak kowe kriminal, kowe mangkel aku pantes. Wong ora nu. Aku iku dadi Islam, iku ciri khasnya darani Allah iku pangeran. Terus ya rugi apa dunyamu ya ora. Jadi ini sederhana sekali. Ya iku sing ditiru iku wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ayyaqula rabbiyallah. Dadi sederhana dhisik. Kok aku mbok musuhi iku rugimu kok apa dunyamu ya ora tak pangan. Bojomu ya ora tak gondol. Mau aku darane Allah iku pangeran terus ngrugeknomu apa? Kayak apa sederhananya periode Makkiyah. Saiki wong wis ora ora ngaji ngene iki ganyang. Ya ganyang sate apa ya kena to mangan. Halal-halal lan ngerujak-ngerujak to opo. Jare wong Islam. Insyaallah ya. Aku setuju to ora? Ya sampean kapan-kapan maca apa? Kafe. Kiai ini digilir. Kula niku yakin kula nu masya. Mulane kula yakin ainul yakin hakul. Ora iso sak pinter-pinter kiai saiki nandingi ulama dhisik. Dhisik ku ya ulama walim terus wali. Dadi wis gak tau keliru. Imam Romli nak ditakoki hukum ning kitab ra iso. Iku dekne terus dangak ning langit. Tak lha kok pesane iki saged. Aku mau delok tulisan Allah Mahfud. Dadi dhisik. Wah dhisik wis. Dadi dhisik ulama fikih wali. Saiki ora kasut tok. Dhisik wis ulama fikih wae. Jadi Imam Romli masyhur. Kok ora iso delok ning Allah Mahfud. Yo pinter terus. Lah Imam Nawawi tahu debat mbek wong, tahu debat. Piye hukume ngancani wong sing ganteng yo nganti kok cawe itu. Imam Nawawi muni haram sing kancane guru muni ora. Walhasil terus Imam Nawawi yo tes lho saiki. Lha aku mbek kowe kan padha ketuane ulama terus bener apa enteni kok. Iki cerita ulama musuhe dene musuh debatmu. Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Nabi luncune ngendikane koyo ulama fikih ora koyo ning hadis-hadis Bukhari Muslim. Al-qaulu ma qaulahu syekh. Maksudnya al-qaulun musaddaq ma qaulahu syekh. Jadi al-qaulu pendapat sing kena dino itu ma qaulahu syekh. Maksudnya Syekh Nawawi. Mulane Imam Nawawi masyhur. Sama ni Rasulullah Syekhon. Nabi darah aku Syekh. Jadi dhisik usah ulama fikih para Kanjeng Nabi nganti koyo ngono. Itu orang kasut-kasutan tuh. Imam Syirazi ngono, wani ngarang kitab Muhadzab itu sausé ngarang kitab berkali-kali ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Diundang ya Syekh.
Sedekne wani ngedaro kitab jeneng Muhadzab. Terus disarai Imam Nawawi dari kitab Majmu'. Imam Nawawi diutang Kanjeng Nabi dilegal lo Kanjeng Nabi. Ora timo dilegal lo MUI. Lho keren ra timo dibenom PBNU tapi PBN Muhammadiyah ora sing benom langsung. Imam Bukhari kitabnya terkenal. Iki wis sausé dilegal lo Kanjeng Nabi. Masyhur. Ana ulama ngipi amen sinau kitab wis fikih. Taman delok ngene Manaqibul Bukhari. Senengane amen fikih. Terus ketemu ngipi, ketemu Rasulullah. Hatta mata tadrusul fiqh wala tadrusul kitab. Masyhur. Kowe kapan sinau fikih? Kapan sinau kitabku? Wa ma kitabuka ya Rasul? Kitabun ala Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Langsung sinau. Amin sinau fikih. Kapan sinau kitabku jare kan. Kitab jenengan apa? Iku Bukhari. Mulane aku leren goblok kok anak STP ini Nabi. Rasa Nabi lah, Bilal guys ya. Bilal. Kalau ngipi ketemu Bilal, apa itu ayo apa? Lho kula niki termasuk radi keramat. Kula nu nate bantah-bantahan Bilal lu sungi ngipi. Gara-gara niku niku Gus. Kula kan beberapa kali umroh. Singkat cerita pas umroh itu kan kula nate haji. Ibu-ibu lho Gus, nak bengi kan gak oleh ning Masjid Nabawi iki. Kiai Mansur jam piro? Mulai ra oleh jam piro? 11. Jam 11 dulu. Jam 11 apa jam piro, Mas? 11. 11. Jam 11. Nah, ning Mekah kan bebas ya, 24 jam ya. Iya Mansur iki. Wes singkat cerita itu bengi-bengi jam 10. Ya jam 10. Ibu-ibu kan wong aku de facto dianggap pembimbing, padahal ora pembimbing dianggap. Wong alim ana nabune. Dadi wong alim aku gaji plus bayar 100 piro. Pembimbingnya susah ngertiin aku ngalir akhirnya ya dianggap pembimbing. Wah, tetep bayar lah matane wong. Singkat cerita itu Gus. Wong-wong itu ngeluh, Pak Bah, kenapa sih kita tidak bisa ke Raudhah kalau malam-malam tidak kayak yang di Mekah? Yang Mekah kan pasti kerja kan. Aku ya eskal Gus, pas nang Raudhah ya eskal kena opo. Padahal Medina itu harusnya lebih gampang Gus diatur kan tempatnya terbatas terus lebih steril gimana sih? Kan lebih gampang cara dibolehkan kan lebih gampang ngaturnya. Bukan hitung itu. Mau itu ketemu Bilal itu anak hilang maksudnya. Ya Bilal muadzin. Ya bahasa Arab. Ya Bilal kan ketika ini tahadus bin nikmat. Pulau niku takut pertama Bilal, aina abi bapakku niku. Bahwa ada fikubatil khadra iku ma hamalatil Quran. Wa fihim terus ya diterangkan saya termasuk untuk tafsir tentang bapak. Bapakmu ning kubah iku niku ambek hamalatil Quran niku kubatil khadra. Kubatil khadra iku kubah Rasulullah. Bahwa ada aja. Jadi kalau senang mesti terus. Singkat cerita, lah ya aku mau takut tok mbek Bilal bapakku niku ono. Bapakmu nang kono, mak fikubatil khadra ma hamalatil Quran sampai wong sing apa kan. Terus aku takut nih. Lah jenengan wedhi kula ambek opo? Mendinge dia Bilal. Mbok kiai-kiai ku kandhani, Madinah ku kaya ana Mekah. Bedane apa? Nak Ka'bah ditoleransi wong wedok mlebu 24 jam mergo Ka'bah. Ha wa Rasulullah asrafu minal Ka'bah. Bukan dua. Aku yo sesuai, aku yo wong daerah kene yo biasa brengket. Lah kok ngamuk aku bukan. Aku ya tangkem elek maksudnya. Wah, aku bukan apa ini. Terus jawab bilang, yo, lah yo, pokoknya ngomong wong akeh, nak kudune padha. Wah, matane wong. Jadi memang unik ya. Mekah dan Madinah itu unik. Makanya saya yakin suatu saat Arab Saudi pasti rubah. Karena yang komplain itu banyak kan, nyun sewu kan tidak fair. Kalau orang Ka'bah ditoleransi lanang wedok mlebu sampai 24 jam karena alasan apa? Ka'bah. Rasulullah itu asrafu daripada Ka'bah. Ya soal nanti ketertib, ya ini bukan kritik ya, ini kan istilahnya permintaannya kan kasihan. Wong wedok-wedok kadang kasihannya ngene. Iku sin bongo ya. Nah, kadang nyun sewu sudah 4 hari itu nyun sewu khair. Hari terakhir ketemu bengi ya Mas. Itu nangisnya Masya Allah. Enggak sempat.
Dia ini rasuan Nabi mergo pas wayahe tinggal 1 hari pas suci ketemu bengi. Diumumno nak subuh cabut. Wadah nak ape cabut itu jam 2 wis ditotoki nggih menjero kon noto siapa. Siapa wah maten wong. Jadi ibu-ibu itu nangis tenan. Sakit. Jadi menurut saya yang seperti itu kita harus menyuarakan. Tapi ya gitu, memang nggak mungkin lah kita fatwa hukum karena wong wedok sing engkeh, wong lanang sing ra jelas mari fitnah ini ya akeh. Tapi kalau alasannya itu Mekah juga mengalami hal yang sama. Gitu. Maksudnya kalau alasannya khawatir Mekah pun sama. Makanya uniknya Quran kan di situ. Uniknya Quran itu Quran itu luar biasa. Dari awal tawaf kan sah lailan. Ya dengarin ini secara sah kan tawaf kan sah lailan. Bahkan tidak ada waktunya sah semua. Efek daripada itu adalah Ka'bah di tengah masjid. Padahal perempuan pun wajib tawaf. Ya, misalnya haji kan ya wajib tawaf ifadah. Umrah juga wajib tawaf rukun. Efeknya mau tidak mau perempuan kan harus di tengah masjid. Itu yang menjadikan alasan Arab Saudi membedakan apa? Madinah dan Mekah. Kalau Mekah itu darurat, mau tidak mau kan dipakai tawaf. Dan di antara yang wajib tawaf perempuan. Berhubung nggak ada syarat naharon kan lailan. Naharo kan gimana surat akibatnya kan? Sementara Rasulullah tidak punya posisi seperti itu. Tapi nyuwun saya pikiran seperti itu kan tidak mungkin kalau kita sebagai ahli sunnah ala Indonesia. Paham ya? Kan nggak mungkin kita misalnya mengatakan tapi Rasulullah tidak punya posisi, kan nggak mungkin kalau kita loh. Iya. Paham tak maksud? Iya. Paham tenang lor. Paham gitu? Artinya kalau kita mentoleransi ikhtilat karena ifadah, karena rukun. Cara aku mahabbatu Rasulullah ya rukun. Apa sekarang aku pengen ngepresekno seneng itu. Tapi aku yakin Arab Saudi itu suatu saat pasti rubah. Mergo kula menangi ya Mas. Kula menangi niku teng kitab-kitab, tentu saya tidak menyanyi langsung. Itu dulu ditutup itu maghrib Mas. Sekali mon jannah itu ditutup, terus mundur jam 09.00. Saiki mundur jam berapa? 10. Tanya wis sesuai ora? Full. Ya, kepen mundur jam 11, 12 terus full. Berusut. Full. Karena gak mungkin sakit loh Mas, nak sing ngalami tadi. Kan beberapa perempuan itu ya, itu Kiai Mansur. Ada yang lapor ke saya, Pak, saya ini ahli medis, saya ini orang kedokteran. Jadi saya termasuk orang yang nyuwun sewu nggak suka pakai obat apa penunda apa head. Jadi banyak juga yang alami ya Mas. Nah itu resikonya yang alami kadang wayai hari terakhir lagi suci. Nah ya pas kemarin head kayak iso dekat Nabi karena head pas hari terakhir suci wayai ditutup, wayai pulang. Wow, tapi Bilal kamu enak aku. Wah, repot ini. Tapi alhamdulillah nanti ziarah Bilal. Pada peristiwa ini kalau kan ada tentang Jordan, ziarah nih Bilal. Macam uang nak melarat nih dunia, nganti sekapundut itu melarat. Makom itu sakit. Jadi dia harus kita melarat terus amdan tenan. Jarak. Sing nyuwun sewu sing jaga kunci ini nyuwun sewu Gus. Iku tak golek iku pasangan wedhus. Jadi gak terawat ono pada nama makome Salman Al Farisi, makome Khalid bin Walid kok keren. Wah itu. Makome kan untuk tentang Israel. Jadi Khalid bin Walid terus Salman Al Farisi itu kan kabudute pas Futuhat Syam guys. Jadi makome datang putih. Dia teng Syam ya maksud. Kula nate ziarah. Wah keren. Masjid e. Kula nak untuk kitab Syaikhul Qadir Jilani Gunjang makome Salman Al Farisi. Anak Israel itu unik. Berarti dia itu ya gedeng wong Islam, tapi aku lewat kandani guide kula itu yang Israel. Gampang Pak ngadu Yahudi, ngerti bayari aman. Baru kayak gitunya. Iya baru kayak kedunya kan. Gampang sih. Ngadu Yahudi gampang. Wong kedunya. Lho kula ngalami ora jare. Kula nu teng imigrasi Israel niku. Jane ya Palestina cara bahasa mung wis kok. Wis mbol. Niku antri ku ono nak kene Aula Banur. Wah matene wong imigrasi antri. Mbok piye mutawisku dadi dhewe cukup-cukup. Kula nomor 2 terus bar. Terus kan dari gampang ada bio, senang juga. Maksudnya itu yo, jadi pelicin itu yo nih. Oh mata nopo kan. Lalu itu nih guys, bahasa Arab yang mereka itu karena mereka apa guys, kan ditaklukkan era Umar kan, era Umar terus guri-guri berusut,
dikuasai Salibis meneh, terus era sinten Salahuddin Al-Ayyubi balik meneh, kalah meneh, balik meneh, terus setengah-setengah nanti saiki. Nah, setengah saya bahasa Arab kono iku fushan. Kula maca wae nangis, padahal yang bikin pemerintah Israel. Karena mereka mungkin pakai sarjana-sarjana muslim. Jadi misalnya nenggone Masjid Aqsa itu ditulisi. Huna yubaru min akabir ashabi Rasulillah radhiyallahu anhu ini. Jadi itu ditulis detail. Di sini yo radhiyallahu anhu pokoke di sini dimakamkan 500 ashabi Rasulillah fi nafatahus Syam. Min muqaddimihim Salman Al-Farisi. Udah betul. Wah yo makamnya Nabi Musa yo ditulis Quran wadah ning Israel. Nah, kalau nanti sholat teng Tel Aviv dengan ibu kota Israel, punya masjid tulisannya kok, neng kaligrafi itu, ya nafsulah taknati min zalatin al-matin al-kabairo fil hufrodi kalam. Kalau nanti sholat dengan Sahil dengan pantai Tel Aviv, itu ada masjid ya mas, masjidnya itu tua, dirawat mbak Israel ditulisi. Hadal masjid banahu ba'du sahabati Rasulillah tina fatahus Syam. Itu bahasa Arab susah. Begitu enggak boleh sopo. Jadi makanya ini kan misteri Tuhan. Makanya Israel itu menurut saya tidak akan bisa menguasai Palestina. Karena di internal Israel itu ada 30% partai Arab yang enggak menghendaki Israel sejahat itu dengan Palestina. Jadi ini pelajaran bagi kita. Kita khawatir ya boleh, tapi tetap wayak bawahu illa yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Tetap Allah itu memperlihatkan nurnya. Saya itu ketika di Tel Aviv itu syukur gitu. Kok iso Israel terkenal jahatnya ngono, masjid nang Tel Aviv yo. Boleh pakanan Islam yo. Mane kowe geman gedhe wong sugih barokah Islam. Semasa mbok ketinggilah tetap sugih. Maksudnya gara-gara orang suka, jadi orang-orang Turki yang kaya raya itu investasi di Tel Aviv. Karena ini investasi uang kan diiyakan sama Israel. Karena bawaan Islam, dia tetap gawe hotel ala Islam, gawe catering ya ala Islam. Jadi nenggone Yerusalem, kotanya gua baru gede Turki. Sehingga orang Islam sing ziarah ke sana ya rasa khawatir makanan halal, ya makanan itu karena ya nak orang sugih rek iso duit pidato ora cukup. Duit investasi nang kono. Gorono tok ora cukup menawa go. Wong kula visa entek 40 juta. Wong ngurus visa sak tiket. Pidato ngira kok. Piro? Tak ono to. Artinya gini, iku pangeran. Mulane terus maksudnya balik niki kula bukan ngelantur tentang Quran. Mulane sedekah ketika ngendikan wajah itu tetap di amwalikum manusia. Kula rasuratul jihad bil amwal kasus itu. Wajah itu di amwalikum. Dunya barokah. Riyen pemain nak muslim dipaksa mokak lho Ramadan. Barokah investasinya Sulaiman Al-Fahim ning Manchester City, ning Manchester ning Real Madrid. Kabeh stadion dikai masjid. Piye gitu. Iku barokah mung melarat ta wong sugih. Kowe nek ape dadi muadzin, kenane digolekno muadzin Manchester City nggawe masjid rung ono muadzin. Dulu koyo Islam tersangka, gara-gara investore wong Islam. Wah, ora terima bola, pelatih wedi ya sing Sulaiman Afam toko utak-utuk wis wedi. Dadi, lah ya mulai pengeran itu baca itu. Apa saya? Musik duwe wong Islam Manchester City. Ya sebenarnya dia muat terus macam-macam sang pemain muslim ya santai. Ada yang lebih ngeri itu. Teng Amerika tahun film 2012 ya, kiamat itu. Wah, itu malah lucu nih, guys. Wah, gak kuapal sing bebas kiamat. Hasilnya lucu, guys. Pertama melebu ilmuwan budak. Itu kenapa boleh masuk? Wah, itu ilmuwan yang menjaga ilmu fisika ini. Wah, nana melebu. Itu ahli opo. Wah, terakhir mau ngarap utak untuk. Oh, itu gak ahli kimia, gak ahli fisika, gak ahli netro opo, gak ahli. Pokoknya ada keahlian. Lah itu siapa? Itu yang biaya. Jadi orang Amerika lah tuh. Iku bayangno nek wong Arab iku wis ahli apa ahli biaya iku. Jadi pertama budak ahli kimia, itu ahli nitrogen. Woi. Orang wong Arab.
Arab tahu tuh. Nah itu ahli apa? Oh itu sing biaya. Oh iya. Ini orang Arab punya nurik. Orang Arab itu hebat. Padahal sawangane yang dulu. Investor yang sukses di Prancis itu Fayet. Dodi apa? Wah itu dua investasi di Prancis nih Inggris itu masuk orang kaya. Wah anaknya dipacar oleh Didiana gak terima. Artis yang 80 tapi dipacar. Gak tanggung-tanggung. Iya toh. Wong roh kabeh sing macar Dodi. Dodi Fayet iku anake iku. Wah iku pirang miliar malah. Dadi investasinya iku 20 juta kan. Iku hot nepot. Mau ngetes kue roh. Mau ngisis kok rohane. Artinya gini loh. Cara aku ora usah menafikan wajah itu napa? Di amal itu untuk nyata. Sekarang di Amerika juga sama. Itu saya pernah lihat. Saya kan punya banyak teman pakar ekonomi. Itu di Nasdaq di itu Amerika itu tidak bisa membayangkan tanpa investasi Arab Saudi. Ternyata pemilik saham sekarang terbesar itu bukan Soros lagi, tapi orang-orang Timur. Bayangkan misalnya saham Al-Burud Qatar saja sudah berapa? Investasi yang digerakkan Qatar saja berapa? Nah, yang mau cerita lah. Sekarang kita ini terjebak Israel seakan-akan dijaya, kita takut hancurnya Palestina. Itu salah. Islam terlalu kuat untuk hanya hancur oleh apa? Israel. Karena yang menguasai saham di Israel itu orang Islam juga banyak. Di Tel Aviv itu ada masjid, ada investor Muslim banyak. Makanya kita bingung. Bingungnya misalnya nggak ada hubungan diplomatik kayak Perancis kayak apa punya apa Turki. Semuanya pangeran sanut pangeran. Nah Indonesia pantasnya ada hubungan apa? Diplomatik karena tidak cukup punya power untuk punya hubungan apa? Tapi kayak rasanya Allah nolak sing di hubungan apa? Diplomatik asal punya kemampuan apa? Dakwah tadi. Karena masjid di Yerusalem ya Mansur. Andai kan tidak ada investor besar. Kowe ning kono iki koyo ning negara Yahudi. Baru kayak ada investor Muslim, toko sepanjang Yerusalem, mulai gang-gang itu toko Muslim kabeh sing jaga wong Turki, wong Pakistan, wong India. Aku tuku Quran nang kono, tuku kitab yo nang kono. Jadi wong Yahudi nyon sewu minoritas tadi. Padahal sekarang dicaplok Israel. Tapi atmosfernya sama sekali gak Israel. Jadi mlebu Masjid Aqsa itu nak wong Islam itu kok pintu gerbang. Sementara nak ape ning gone sinagog wong Yahudi niku liwat lorong. Ditakok guri. Iya gitu. Ya barang kang suka-suka yo. Barang kang suka. Wah, gue yakin sih, gue duit pirang triliun juga investasi. Gue puas Arab pahpon, justru baru kayak ke Arab, Arabnya susah guys. Jadi gak iso Arab Suki, Arab Ami, kayak orang Arab Saudi malah raiso deh. Jadi tulisan nang kono itu bahasa Ibrani, bahasa Arab. Bahasa Ibrani ini cilik guys, karena orang Israel dewe raiso bahasa Ibrani. Jadi nak nang kono ya lucu. Jadi kayak mantel orang Yahudi, tapi orang itu bahasa Arab. Muatek nopo. Terus boy bingung dong aku. Jadi aku nabung gak aku ya? Nggih. Kono cekel Israel. Mohon kalau terus ngaji di surat. Qala Husafi suratil ihtimalat untuk ono pira-pira kemamparan afyaduha te paling faedah ihtimalat asal isi yang ketiga. Qala Husafi suratil Kahfi. Syekh mana jeneng Jalaluddin Al-Mahalli leng napa Jalaluddin Al-Mahalli. Allah sapa Allah dirupane tat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi. Khoson nertem ana sapa wa ta'ala huma ing samawat lan ardh dizikir lan dikir ana huma krana sak temen samawat lan ardh wa agumul makhlukun. Iku gedhe-gedhene pira-pira makhluk nadirin kedhe wong sing gelem angen-angen. Maksudnya Allah sing gawe langit bumi. Padahal segala yang di alam raya gaweane Allah ora mung langit bumi disebut mergo apa? A'dzum li annahuma a'dzumul makhluqat lin nadirin. Wa ja'ala lan gawe sapa ta'ala khalaqat sing gawe sapa ta'ala azulmati ing pira-pira sisi peteng wan nur lan nur. Iku lazulmati nek saben-saben peteng wan nur lan saben-saben nur. Wa jam'uhuma utawi jamakno lafaz zulumat. Dunahu ora kok lafaz nur. Jadi zulumat gawe pira-pira peteng, nur mo
mufrad. Mergo likas roti asbabia krana akeh kang dadi sebabe dulumat. Dadi donya mulai dhisik peteng kok akeh. Nak nur iku pas-pasan apa? Ya wajam uhumaduna apa likas roti asbabia. Wa hadza utawi iki min dala ili wahdaniyati setengah sange pira-pira dalil wahdaniyah. Ya tapi tetep peteng akeh lha iku ora digjaya. Mun nang ngandel kula. Peteng senajan to akeh ora digjaya. Kayak apa pekatnya malam, kena sorot cilik lah tetep tembus, napa? Jadi dulumat itu gayane tok akeh, tapi enggak berdaya di depan cahaya. Tetep ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ora usah kuwatir mun. Pokoke Islam diurusi pangeran kuwi ora usah sok engkek. Aneh-aneh. Biasa wae, penting iman be Allah. Tinggal wali songo Islam yo mlaku, dipimpin wong ngene-ngene iki yo mlaku. Pimpin mubalak untuk sangu yo. Gua yang wajib ikhlas. Ya nek ikhlas tetep wajib. Nyatane ora ikhlas yo mlaku. Ya ora kabeh tapi ya sebagian. Wa utawi iki kumindala iki wahdaniyah setengah sange pira-pira dalil keesane Allah. Sumaladina kafaru mongko nuli te pira-pira wong kafir. Ma'akiyami hadad dalil sertane jumenenge iki dalil. Dirobihim klan pengerane para alladzina kafaru ya'diluna iku malah madakno sapa alladzina kafaru. Maksudnya pangeran dipadakno liyane pangeran. Wong kafir kurang ajar tenan. Wong dikai ayat kaya ngono kok pangeran disejajar robek liyane pangeran. Ayu sawuna tekse madakno sapa kufar bihi lan Allah dipadakno ghairahu kelawan ing sakliyane Allah. Sajane ya ora dikeliru. Maksudnya yusawuna ghairahu bihi tapi iki diwalik. Dene kan gampang yusawuna ghairahu bihi tapi ben yusawuna tekse madakno sapa kufar bihi kelawan Allah dipadakno ghairahu ing liyane Allah. Fil ibadati ing dalam ibadah. Wa ta'ala alladzina khalaqa kang gawe sapa apa kuming sira kabeh mintine sangi lemah. Ayah luku bi khalqi. Ya napa ban? Ba. Bi khalqi abikum sebab gawe bapak sira kabeh rupane Adam digawe minhu saking tin. Summa qadha mongko nuli mutusna sapa wa ta'ala ajalan ing ajal. Manane kowe iku ora iso milih ajalmu kadung ditulis nang kono. Artine kowe iku lemah tenan, tekan ajal wae ditentono Allah. Kowe ora melok-melok laku maring sira kabeh. Tamutu namati sira kabeh intan tiha inalikan entai ajal. Wa ajalum musamman inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno iku madrubun inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno. Iki mubtada dadi sangka isim nakira mergo disifati napa? Musamman. Iku madrubun wis ditentokno inda ana sandinge Allah. Terus indahu libak sikum nggih. Krana jatah ba'as sira kabeh. Jadi ketentuan akhir zaman iku kok ditentokno Allah. Cek ana gempa cek kuwi fase anggere wae kiamat ya ora kiamat. Ora ana apa-apa lah nek kiamat nggih. Ya. Ora usah mikir kiamat dekat, dekat ora dekat mesti terjadi kok ribet kowe. Mikir kiamatmu dhewe, mikir kiamate wong akeh malah enak bareng-bareng nganggo dhewe. Seneng kok ribet. Do gaya tok asline wong ngono ku nak terus saleh terus taubat nang aku ngandel. Kelakuane yo kuat. Aneh-aneh. Nah sing ngendikan kiamat dekat terus wong saleh nambah ibadah ngono tak lem kelakuane yo do pantes. Ana bener Sayyidina Ali, saake swarga neraka. Sayyidina Ali tau ngeluh. Paling aneh ning donya swarga mek neraka. Ditakok Sayyidina Ali yo lucu nang ngendikan. Keng napa ya Ali? Haba talibuha sing sitok ya haba ribuha. Swarga iku aneh, jare apike ngono, tapi sing goleki swarga ya santai-santai wae. Do turu. Mesti nama talibuha. Sing kepen bu swarga ya santai-santai. Mesti nama turu ku santai. Neraka aneh teng pundi? Nama haribuha. Jadi wedi neraka ya turu-turu. Ya turu-turu. Mesti kan wedi kan mlayune banter. Melayu menghindar. Nah seneng swarga mlayune banter menuju. Tapi nyatane ya padha turu-turu wae. Eleng-eleng kalimat itu dinali kodang tenang. Nama tolibuha iku nak ning swarga. Nang neraka nama haribuha. Kok kowe ada guyu kowe barang iku. Seneng kok nuduh wong liya. Ora usah nuduh wong liya biasa wae. Suma antum mongko nuli utai sira kabeh ayyuhal kufaru ibra-ibra wong kafir utam taru nama mang sira kabeh. Tasyukuna tegese mamang sira kabeh fil ba'si ing dalam ba'as. Ba'da ilmikum sawise ngerti sira kabeh annahu satemne wa ta'ala iku ibtada ngawiti sapa wa ta'ala khalqakum ing gawe sira kabeh. Lawaman desapane wong kodaro ku mampu sapa man alat ibtidae ngatese ngawiti gawe Allah yang memulai gawe langit bumi gawe kowe. Bahwa mongko te Allah sing disebut ning kene man alat adati ngatese balekno kowe kabeh langit bumi abdaru luwe kuwasa.